ewadene to bapakku lagi tindak panjenengan yo iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyo kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, lek jenenge sandangan penganggo. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Ngeten iki. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep mbuang bathang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku mboten kok wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Ayo? Jenengan minggah sarimbit cobi manggandengan piye kalih. Nggih, nuwun sewu mlapahipun kula. Keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala. Paling boten gandes luwes. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Wong desa mawa cara negara mawa tata. Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi mau. Ning kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan. Ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah. Lemah. Kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah
kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso. Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus iki munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Ya, terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. Hebat No, kok. dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi? Budal tobat mulih kumat. Oh nek artine ya, nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus nggo munggah gaji dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sinten? Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun napa Mas? Biyen nalika urung hajah kulino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Wis Mula kok ya barang kados sedulur jenangan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Kebaing kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan Ya. gelar kelir Nggih. kanthi dalang kicah Yokuntadi. Alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah, nggonku meneh Apa? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisan ora enek sing dodol. Lah terus, Ya wis sepi ngono sing delok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. kuwi ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul ndalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Betul. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene Betul. dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. rezeki ingkang berkah, Amin. pinaringan sehat Amin. lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah, tambah berkahe ngono. Ya. Pamane sing Aku- duwe utang, Utang. muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang Lah kok. nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang, lak ya ngono to. Iya, wong Saling urip. mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Eka, Dalem piye? mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa apik iki? brobosan. Kok yo kulino awakmu lho
arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kowe. kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Loh, iki nun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube. Lho. Sing kulino aku ndelok. Asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki. Iki apa? Garangan Pacitan. Jarangan gerawut nggonmu iku. Kok iso kaya Ya jare Pak Yoyo ke nek gending Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamatnya desane pundi? lho lek kula nggih tetep Pacitan. Pacitan, Kecamatan Tegalombo, Desa. Taunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke no. Nah. luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombo, Taunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Yoyo Karanganyar Jaten. Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar punika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. dusune. Jumbleng dadi. Cepat. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baliharjo. Dukuhe jumbleng coba Apa nak? Dukuhe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuhe apa? Bisi ana lho. jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kei obat apa? Alah tak obat tabit nih. Walah. Gila nih iki kok iso. Niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang. Lho Niku. niki. Iku wis jelas. Oh, diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi, nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending campursari, nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel talun. Nggih. Talun Wates Krajan Kidul dhewe matur nuwun. Nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki, Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut, saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Kerajaan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul.
Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop kengking. Nggih. Alhamdulillah. Kula dipun Nggih. titipi kalih Panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih, Saking kalih dulur-dulur rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih, menika monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Akeh men. layang. Lah nggih mbok menawa enten pemundutan lagon apa pripun? Lah nggih. Lho ki tenanan to iki? Nggih, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos tunggal-tunggal mboten menapa. Bah, iki. Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Niku Mboten anu, napa-napa Mas saged- niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos Saking- setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun Jabone tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, Niku. 1. Bojo loro melih. Ya 2. Bojo loro meneh. 3. Iki piye to iki maksude iki? Pun Mboten ngertos. Bojo loro, bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. 5. Yo, apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning lah, rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jenenge apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Pinten? Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diatur kesisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo monggo. Nggih, nggih. Ya Allah, aku iki wis kuwabe dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu ni damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbo kalih kawontenan, ingkang jumbo kalih kahanan, ingkang jumbo kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek atos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng ingkang nyemek-nyemek Nggih. langgam bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam meneh Bojo Loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendeng sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sudah Bojo Loro kabeh to Mas. Kula ngumpul to Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh. tasih napa telas? Nggih, tesih. Lah niki enten Beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek iki beda, Nggih. beda. Mau pek Niki barang. lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Nggih, gumpun Wis kok. nyapa to kok kabeh Bojo Loro iki Aku yo. yang gumpun. Ingkang angka 5 Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahyo. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal tunggal tunggal. Nggih. Alhamdulillah. Kawontenane nggih mekaten Biung, Nggih. kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih namung- Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin Podang Kuning rumiyin. Nggih, Monggo. Podang Kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja apa? aja body shaming neh karo aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye Ya ngono. yo aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahyo. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nggih. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru
niku dulur-dulur wates jenengan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo warnane biru dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengkerke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, nek iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke goriki lho. Ya, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenengan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenengan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenengan. Luar biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sik yo, nembang karo Kodang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi Dalem. Kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos suarane mening Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok Nggih. kuwi. Nggih tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan jodak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio marang sliramu kok Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggap. Wis tak anggap piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu ora apa-apa. Ngapa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kono ngruthuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggone ngon-ngon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Bu Kesi ki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kulino omong-omong. Lali Lali ki kok sandangane omong. menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi yo kirek ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Nek sampeyan aja kirek, Dek. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga hengat. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doplok kendeken kok lek ngendhok piye? Aja ndoprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono urusan. Wis digit latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make. Lho, iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono.
lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya wis manut. Wasuwe nggon kula Nonano. Iki nyapa? Wis iso bawa. Coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Ya aku madakne, nadane karo suarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana. Lah iya, iki cengkok sabo kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho kok jenang ate ngono mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Bunga hengatiku. Ana Nyanding bisa dadi tombo Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres Mas Ahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. Dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka, Tapi nyapa? kowe njojoko Apa? tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Napa? Bapak Kapolsek, Iya. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lho kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lho kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek karo to. Karo to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, tapi dak nek. Oh iya. Nek Iya. aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daran ngono, Mas? Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ngarep. Lah, telek iki. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kowe mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora Dalam Mas. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tane ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng, Walah, seneng. Lho. panganane telek karo gumbal deh. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop, kondang klop. lho saka Pacitan lho kowe.
Ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Pangananku ya gur kuwi kok ya. Ha iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dhek. Lah iki wau kon ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Bisa. Diolah menjadi gas LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Wang-wang kunta kumpul patang kedhe kang sayang gongkara ana buta ratu krembyah-krembyah tekan ana ing Ngamarta sapa inggih Raden dipun tepangaken kula ratu saking ujung gripik nami kula pun Prabu Gembung tanpa sirah ana parigawe apa kowe teka ana negara Ngamarta waduh sampun sawetawis dangu Sang Bathari Sri lenggah wonten ing negari kula ingkang dados lantaran suburing bumi ujung gripik kula dereng ngantos ngaturaken panuwun parandini panjenenganipun kaslak kundur mapan wonten negari Ngamarta. Kula kepengin ngadhep wonten ngarsanipun Sang Bathari Sri. Kula kepengin setya bekti sisaning gesang kula menika kula ginakaken kinarya labuh dumateng Bathari Sri Raden. Apa ndok kira aku rapal karo watake buta sing betah buteng aniaya. Bathari Sri jengkar saka negara Ngamarta merga dicidra karo wong ujung gripik. Kula kang mangkene tak pringgake kanthi becik njaluk dawa umur-muwe mulya wae. Kula kepengin ngau pepadanipun Sang Bathari Sri. Ora gelem mulih hodel-hodel wadukmu wae iki piye to iki ah. Oh, ah. Nenggih Prabu Gembung tanpa sirah dening Raden Werkudara. Mangkono den sabetake ing Bantala. Ilang sipating buta, dadi lumbung ingkang aran lumbung silayur. Elok banget buta iki mau tak sabetake ning bumi malah dadi lumbung kaya mengkono. Niki kepengin labuh kalian Bathari Sri ning sampeyan sing ngalang-alangi. Ning nyatanipun kanthi wujudipun dados lumbung kados mekaten, wadahe pangan tandha setya bektinipun Gembung tanpa sirah kalian Sang Bathari Sri.
lakon nek ngelok-ngelok isih ana tunggale. Iki sapa? Inggih Kyai dipun tepangaken kula menika Nila Taksaka. Atmajanipun Rama Prabu gembung tanpa sirah ingkang wujud kula karana karma ingkang kula sandang satemah dados ula kadi mekaten Ki Lurah. Sing ndok karepake kula kepingin labuh lan setya bekti dumateng Sang Bathari Sri. Yen pengin labuh, yen wujudmu dadi Taksaka dadi ula ki malah tiwas kebeneran. Gandeng ning Amarta ki akeh ama ingkang mapan ning sawah, nyemplunga ning sawah dadi ula lari angon utawa ula sawah. Saking dawuh. Sapa ki wong gedhe dhuwur? Panenggak Pandhawa Werkudara sapa? Celeng Demalung. Ripalungguhan iki wadya bala ama wis tak giring teka negara Ngamarta. Bakal mangan tandurane wong desa Ngamarta. Mula kang mangkono kowe nyingkira. Palungguhane iki amu-amukan. Gandeng para satriya-satriya ngalang-alangi anggene ama golek pangan. Ing kene glundungi remet dadi glepung kowe. Wek. Wek. Oh. Ah. Ah. Wek. Sapi bumarang Hey! Oh! Ah! Oh! Ah! Hey! What? What? Ah! What? Ah! Wow! Tikus Cinotoy.
barang wis ditindakake dening para wadya bala ama. Parandene kabeh malah dadi gotongan kaya ngono. Sawa iki? Aku ula lari angon ya ula sawah. Aku tak golek tandurane para tani. Yo. Wah. Wah. Ah. Wait. Wah. Ya. Wah. Ah. Wah. Para ama-ama do mati kabeh. Mung kari aku gajah merapah. Lek maju dhewe tan wurunga ngibarate sulung mlebu geni ya. Dina iki aku bali marang Gunung Cumbri ning Titenana. Janji wong Ngamarta lali karo budayane, lali karo adate wis ra rukun meneh. Aku sing bakal ngorak-arik tandurane wong tani. Aduh paman papan ngejari mantu nonton sumalono disuda pamanku tak tenang wandine akan lalu terus pertemuan setelah akhirnya aku kurang putra jelani dapat terasa Sinugraha ing Gusti teteken tekun nyatane katekan sedya hayu manggiya rahayu. Sing peteng wis dadi padhang, sing ruwet wis dadi udar. Kunduripun Sang Batari Sri simbuling kesuburan mugi dados rana kamulyanipun sagung para dasih ing wewengkon negari Ngamarta. Tentreming negari Ngamarta mugi anyrambahi kamulyanipun sedaya para warga ingkang lenggah wonten ing Desa Wates Jenangan Panaraga. Mugi sedaya manggiya hayu rahayu ing salaminya. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib tartamtu kathah ing reh dosa lan kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Minangka tandha syukur aku bakal njoget sawetara. Mugi sampeyan pikantuk wahyuning Gusti Den.